Bos po lulo sakarati nganta rekso ing ande babu kalintang panamung sira sinuwun melang-melang raos sing manah surti kanthi kados niler jejabang wonten tepining balumbang sadangunipun paduka cengkar sedinten kala wau menapa ingkang kula cepeng gregeli dawahing kesma rijal mungeling kidul kilen sawetawisan dadosaken pangrantesing nala sinuwun wonten menapa tumrap paduka garwanipun Kakang Mongayu surti kanthi iya Di ya kaya ngono kuwi ingkang tak jaluk tegese rasa kang kaya mengkono iku kandeling rasa sutresna ing antaraning Siadi lan pun Kakang. Satemah apa wae ingkang dumadi tumrap pun Kakang Ngawangga uga tumus tumanem ana ing jasad Tira Yayi. Semono uga apa ingkang sira rasakake tansah nunjem ana ing pepulunging ati pun Kakang. Nanging menika wahananipun menapa nggih? Sinuwun teka sanget mokal lan langka dene kawontenan menika nembe kula raosaken sakmangke menika sinuwun. Yayi wis to jroning Bratayuda perang gedhe iki pun Kakang jejering satriya dasaripun Kakang urip wiwit kuncung nganti gelung mung tansah diseseger sariraku mung tansah sinubya-subya ing pakurmatan rinoban siing Yayi Prabu Jaka Pitana. Mongko nyatane Yayi Prabu Kurupati tanpa kendhat nggone peparing dedana samubarang ya derajat pangkat semat lan sak pepadane ing kabeh mau tinemune ndadekake mulya uripipun Kakang uga sira Yayi melu ngrasakake. Mula kang saka iku Yayi tiba ing lumrah lamun to garwaning satriya ingkang ngandhemi jiwa darmaning kasatriyan duwe rasa kang kaya mengkono iku tiba lumrah ing atase iki jaman perang. Nggih nanging raos batos kula mboten kenging dipun apusi. Menapa paduka batek suraning driya jumeneng senopati sinuwun. Oh. Kaya sinamber gelap tuna Yasing Narpati Ngawangga Prabu Basusena dupi midhanget aturira garwa kinasih nenggih Sang Surti Kanthi
bombong indriya sundul ngawiyat labet esti ning raos kasetyaning garwa ingkang mangkono nadyaning batos kaya mesem suprandene kelair jroning netra muwun senggrukan narpati ngawangga datan kuwa ngampah wijiling loh brol kaya tangkis dadal enget lampun to jejiban ing benjang-enjang kedah mapak perang lumawan Pandhawa jroning Baratayuda Jaya binangun ewohayeng pambudi sigra rinangkul kang garwa kebak ing raos katresnan dadya mangkono rinapu ing kaweningan sigra ing arih-arih mrisukaning driya kasetyaning bojo iku ora mung kalane yen to sing kakung nglungguhi dampar mengku kamulyan nanging titikan kasetyaning garwa ingkang temen iku lamun to bisa ngrasakake bot repoting ati wong lanang jroning reribet lan kesusahan. Ayi bener kang dadi kandhamu. Sesuk biar padang pun kakang minta pamit magot pupuh Yai. Gunjing langit lap kelap lir kincanging alis risang maweh gandrung sinuwun kula mboten badhe saged munjuk atur menapa-menapa der piwucal paduka dhateng garwa sampun marambah makaping nunggu jejering garwa senopati kula kedah nderekaken raharja Anjing paduka ing pabaratan Narpati Karno bawane masih dalu sigra ginandheng keng garwa Dewi Surati kanthi manjing tilamrum yam-yam tilam prajiwartar solahe Prabu Karna ora mantra-mantra lamun wong kang wis tuwa parandene kaya wong Jejaka Tumaruna kaya kombang ya bermara ingkang ngarsa ngisep sarining sekar brengeng swarani waru manuhara
Nadyan kembange wis ora kudup. Suprandini mesa nuwe katepol. Kinetok olah kridaning katresnan risang kekalih kaya lumban warih madu kekosok kang sari-sari. Sayekti wis daten ana ucap kejawi muhung basa asmara gama. Ora kaya ingkang mapaning Jawi. Ingkang mirengaken sabdanira Sang Narpati Ngawangga nenggih putra Ngawangga. Yayi, opo Kakang Warsa Kusuma? Mestine Yayi Kardana ya ngerti. Kanjeng Rama bakal madeg Senopati. Aku tinitake dadi atmajane Kanjeng Rama Suryaputra. Isin gantung aku lamun taku mati mringkus ndisiki nyang paprangan. Isining kang gara-gara jagat horak kang tansah gunjang kanjeng satematias hambeli war prayaga den weruh sapa citra bakal sirna kangge nayo tunggal tekad ora lilo. Tunggal tekad terus manunggal siuh brasta mringit mas tuti jarawa parawa kenes wicarane neman
Radanto gara-garane wong ingkang ora kulina weweh ing liyan sak tiba polahe mung kleru kono kawan mus rumanti ang lelipur mulih sukeng driya kentongan nimbal awas ayo rek ululul apa-apa ki jalan. Wah, Petruke Jambon iki Petruk asli yasan Pak Insinyur Joko Suprapto iki. Senengane warna yang begini nih. Dalange pengerawite wong gur kolah wae dicat Jambon. Kolah, mobil, sempak. Kuwi mesti mbuyake ning toko nek urung temu sing Jambon wis ora gelem, wis ora kersa. Apa ping. Apa-apa senengane sing ketok-ketok semburat. Abang. Iki mau ana sing kepareng maringi saka pupuh sinom
Poncobaya. Bapak Siswanto Aji, Dusun Kemaduh RT 3 RW 3 Baron. Panggilan sehari-hari Mbah Basirut Badi. Mbah Badi. Nggih, wah. Nggih. Mangke dawah dolanan aja sembrono. Wis pokoke apa engko. Tak wacane sik Neka Warna Poncobaya. Warsa 2006 wuri dumadi sak Nusantara. Nuwuhke bebaya pati ing Bantul lan Nemahi katerjang prahara lindhu. Laladan Laladan Sidoarjo banjir lumpur gegirisi. Sagunging prokadang nelongso sakjroning tias. Yo. Diwaca. Dilagokke. Wis tak genahke, Mbak Yayu yo kenek yo. Sinom. Nyekel Petruk njoh tetek sawang wong pengrawit-pengrawit iki yo. Tak. Pak Harto bareng ngantek gumucing ya kuwi. Mesti oleh kok Banjarmasin ya. Tak cek, tak kedek. Ayo Bu. Ing Bantul Nemahi katrajeng prahara lindhu. Karang ya temenan Truk. Lah iya, kowe nek pas lindu jam 5:30 apa jam 6 esuk kae kowe ngopo, Gong? Wah, aku jan agek penak-penake. Lah kok moro-moro kuwi amben ki obah dhewe. Mumbul-mumbul nek. Wah. Cek prayogi men iki. Dapur murah. Kok ketok ya piye ngono. Bareng saya gedhe lah aku nyolot. Bojoku njerit. Cuagak listrik iki weng tubak tapi gitu kalau. Lah kowe aku terus ndodok. Lah tanggaku bojone tanggaku lanang wedok iki agek adus ning kolak. Lah kolak iki ndelala iki ya ning latar ngarep. Oh ya sumur desa. Lah pas adus grucak-grucuk wis urung sabunan. Warung goyak gayi kowe mlayu metu ki lali. Wis anduk ora apa-apa ora ya. Lali. Kekitrang iwa nengen ngono. Wah wis piye? Wong jenenge wong kaya ngono ki ya ora enek wong gak. Ya enek wae sing guyu ya enek. Jenenge wong lali kok. Nggo Bu. Laladan Sidoarjo banjir lumpur gegirisi. Anonane apa? Apa? Sik takone cek anu kok.
Apa kuwi? Gorene ndelok Dik. Dik bingung. Nek kurang ki ditambahi. Dana langsa sajroning tias kawula. Digawe ngono. Lah Iki ora. bener ayo kenek. Ya. Dana langsa yen boten ditindih arta. Oh. Dana langsa sajroning tias kang reka Coba. Putri Gunung Putri Gunung coba. Putri Gunung. Eten aku. Nadyan aku bocah gunung nyanyat dunungku ora susah ate nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon Pisahan karo aja nganti mas gawe Jare Bu Dewi Marheningsih. apa kowe ana lara padha kekucikan karo aku. Kang Gareng. Apa le? Eno kowe, Gong? Apa, Truk? Aja seru-seru kowe. Cekoh. Terus esuk piye ya, Kang Gareng? Ya jalan kok. Jalan kok. Apa kowe arep nekat? Ya teknen. Aku ki anggere yoyat mijik bakoh ngono aku tetep patok aku karo kuwi kok. Wah. Ki Bu Joko cek lenggah, Pak Joko wis setengah janji atau memang dawuh ngarep mau wis
ora kurang cetha banget. Iya. Ya, siapa saja yang akan bekerja sama menyelenggarakan wayang kulit, panjenengane selalu siap. Berarti nek kerja sama ki apa cara-carane ngono apa 50-50 ngono apa piye? Hitungane ra mudeng aku men dirapatke dhewe ning sing genah ra. Ya paling tidak minimal ya ada keringanan lah. Daripada menyelenggarakan sendiri ya. Lah iya, wah. Wah, lek piyayi dik ya kaya ngono ya. Iki urung Jombang iki, Reng. Jombang ki nggon tanggalan ki wis dibunderi. Sing bunderi sapa to? Ketok enek wong nyolong. Tanpa tetarenan banjur mak kluwer. Wah, Pak Harto warung pojok Jombang. Ya arep wayangan iki. Wah, biyen yang kono wis bola bali biyen. Iya, iki arep wayangan meneh. Ning pojok Jombang kalau warung larise kok ngono kae. Iya. Nek ngono bab konsumsi ora masalah ngono kuwi. Pengrawit lagi teko ngono kuwi wis ora masalah. Kaya kene mau ya wis lah umbu-umbuan kaya ngono kuwi le maringi bapak panitia, ibu panitia kaya ngono kuwi mau. Ning kono ya warung kok kono kuwi. Wis pokoke karo obo dhewe. Ya. Ning ngantek kemlakaran kae. Kapan kuwi? Tanggale kae ketok 14 ngono. Ning kudu sasiki. Cek suwi. Matur nuwun. Ketoke sing nyorek malah wis lali. Wote nyorek sik lali, ora lali no ora. Supe no. Ya awake dhewe iki wong jenenge ming wong leladi, wong lelabuh ngono kae. Nek aku wong urip ki sing penting gegayuhan. Dadi wong sugih. Wah. Penak. Pancangkane wong urip puniki mulya wibawa tan kekurangan. Omah tingkat gedhe-gedhe. Dasar bojone ayu lunga srimbit kusir cumawis. Dasar mungkari mrentah pundi tindakipun. Tasih aja lali no kene. Ora. Menyang pasar blonjo-blonjo tekan ngomah turu jingkrung dipijeti. Tansah andon tresnan. Oh, omah dipamerke, bojo ayu pamerke, tumpakan pamerke. Oh, ora badhok. Yen ramangan weteng yo ngalike. Ya, wong mangan ki penting. Mula urip aja kekurangan wayah esuk sarapane sego goreng kemebul krupuk urang acar tan keri. Jangan lodeh yen awan ngombe wedang susu. Tekan nggon kono nek serune ra jamak. Nyamiane sarwa enak sesuk-esuk mesti mampir soto girin. Rombongan ora dijak. Sapa kowe wis ora. Sapa sing mangsuli wis apal. Ya biacok. Kowe senengane pamer omah
Kowe pamer badokan, ora eling karo wong urip ki piye? Wih, Bagong rek. Urip pira ning donya tan lami. Suaramu lampor. Ing menggone bakal dinimbalan sowan marak pengirane. Apik men, Gong. Artolan bandhanipun jatan bakal ginawa mati. Kejawi amung amal miwah iman ipun. Patitan pilih menungso lanang wadon tuwa nom panglakoni mekungkung neng kuburan. Yo, kok mekungkung tilikana mbana laya kono. Dok teng pekungkung kae. Enek Mbah Marto Pengrawit. Kek enek sing kijinge iki gender. Lah upamane tukang beduk ngono sok mben kijinge apa mben? Ya beduk. Lah nek sinden gelungan. Lho yo beten-beteni men. Lah nek dalang kok wah omah mas. Wos. Mamas wae turu dijaga. Wonengen. Terus jalangi matine ngantek tuklu-tuklu kae. Ngantek ngruwati ngantek. Lha sok ben buyute Kesi kuwi sing ngruwat iji aku kok. Wong-wong penampilan kok pedhet. Wong mbok kaya aku iki, paham. Kemakine ra jamak.